Sugeng rawuh monggo wonten dalem griya Jawi Rumah Jawa Jogja. Jogja jenis limasan. Sokonipun 8, modelipun pacul bulan. Monggo kula aturi mlebet wonten dalem griya. Griya Jawi menika wonten ciri khasipun saka kaliyan gebyok. Lah menika namanipun gebyok Patangaring. Patangaring menika gebyok ingkang inggil sak ngandhapipun blandar menapa pengerep. Monggo kula aturi mlebet. Kamar-kamar wonten ing griya Jawi jaman semanten menika wonten pringgitan, wonten senta, wonten sanesipun. Samenika saged pun modernisasikan dados kamar-kamar semi minimalis. Kados menawi menika kados dapuripun monggo kula aturi mriksani kamar sanesipun. Menika griya Jawi ingkang kula damel sak rencang. Griya Jawi Rumah Jawa Jogja ingkang nguri-uri kabudayan Jawi. Kula Haji Suwantara ngaturaken sugeng pinanggih malih wonten wekdal candhaipun. Nuwun.